Sapa iki? Aku ngucap bumi angus karang kadempel kok ana menungso matane gedene ra jamak-jamak. Iki sapa iki? Lek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso. Kaya sak gedhakan iki, aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran, kowe arep boyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya, ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kadempel. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apik iki. Anggota, Anggura. Ngarani Anggura kok Anggoda iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae Anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iki sapa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pangilon ora le? Nggawa. Pangilon ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngekeki sorene. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh, Mak. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep ming wong kere, ming wong kawula ming abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Mergo dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku nang Padukan Karang Kadempel mau? Heeh. Sarep tak upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sowo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun
Bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan yo plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ono minggat to. Wis melu kowe wae lah. Ora dolanan kelut iki kok malah ana Nalindra sandhangane ting Srimbang ora karo-karuan sajake Ratu Sugih iki sapa Bagong iki kancamu apa kok kaya Jumina ta iki sing sok nang omahmu ae apa heeh udu kae sandhangane ting Srimbang ning suwek-suwek. Iki udu. Oh ya ora tepung aku, Pak. Nuwun sewu sinuwun. Sampun kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kula nyadong dawuh. Wonten napa kok rawuh enten sudung kula namung gubuk alit kados mekaten menika. Duh, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Nggara. Kusik sadurunge kowe takon karo aku lan tak wangsuli apa kang dadi pitakonmu. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Semar? Mboten wonten kalih kula menika Semar Badranaya. Duda Manangunung Bojogati Juru Dyah Punta Prasanta kathah ingkang nyebat kula menika ya Ismaya. Wah tobat mongko ingkang gumana musik ana ing atiku kabeh wong sak negaraku padha ngandha padha ngandhake Semar Badranaya kabeh jagat iki kan keberbeken marang asmaning Semar Badranaya ning lha kok jebul marang aku ketemu lho laming wujuding kawula cilik mongko iki dudu wujud negara dudu wujud kadipaten lan sak piturute iki mung bale wis maning kawula cilik wah adalah jagat Dewa Bathara
nganti kondangku ning negaraku wae kalah karo kondange Semar. Monggo Semar mapan ning Nusa Jawa, aku mapan ning tanah Sabrang. Nuwun sewu panjenengan menika Nalindra saking pundi? Tepung nggih. Yen kowe ketemu karo aku kuwi Nalindra saka negara Bata Sarimbak. Saking Bata Sarimbak. Yo. Aku Prabu Kenceng Waja. Kenceng Waja. Yo, dasar Kepuranyata. Kenceng manis wae kenceng. Bagong aja sembrono. Kenceng kok jenenge kok le medeni to, Pak? Uga ning nyebutake aku Nalindra Prabu Panggulan Jagat. Nek cara nggone dhewe nek kabotan jeneng ngene iki sok gerang-gering. Iki kok malah teges wae. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat saking Bata Sarimbak dasar Puranyata. Wigatosipun menapa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Gusik, aku gumun karo kowe. Gumunipun ing atase kowe iki Semar Drajating Batur. Lah kok iki akeh piyayi-piyayi sandangane ora panging sandangan cara Nalindra. Saora-orane cara satriya. Iki sapa Semar? Ingkang wonten wingking panjenengan menika Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa? Inggih. Waladala edian. Prabu Puntadewa nganti rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora kok Semare sing tekan negara Ngamarta, Puntadewane sing rawuh mrene iki. Kowe iki wong elok apa piye? Mboten, kula namung kawula lumrah kemawon. Ingkang wonten wingkingipun menika Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah edan tenan. Prabu Sri Bathara Kresna ki wong sak negaraku wis padha tepung kabeh. Nalindra kang paningal sewu dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Rawuh mrene ora kok kowe sowan mrono. Niku pun biasa. Edan kekuwatan apa lho? Lah ming rupane kaya ngono kok ratu-ratu do tekan kene. Ingkang wingking menika Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ratu saka negari Mandura. Walah dalek. Lah iku sing dhuwur demat lho. Niki Ndara kula Ndara Werkudara. Sapa? Ndara Werkudara. Ndara Werkudara. Raden Werkudara Bratasena. Nggih. Wah, iki. Aku kanugrahan. Aku iki kedhianan karo Raden Bratasena, satriya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jero menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Neng negaraku Semar kowe tak kandhani. Kawulaku padha kedanan karo Raden Bratasena nganti omahe dipasang gambare Raden Bratasena. Wah, mergo saka kondange Raden Bratasena saka nggone digdaya kliwat saka ukuran menungsa lumrah. Mangke riyen to. Kawula sampeyan niku majang gambare ndara kula. Iya. Kok mboten majang gambar sampeyan? Mongko sampeyan iku sing dadi ratune kawula sampeyan, kok gambar sampeyan mboten dipajang napa mboten lara ati? Lho, lara ati nggo ngopo? Aku mbutuhke kawulaku kuwi biyen dek nalika aku golek swara. Saiki aku wis dadi arda majang celeng ya sakarepe. Arda majang Werkudara ya sakarepe. Sing penting suarane wis milih aku wis dadi ratu. Aku ngenyam kamukten. Aku dadi wong mukti kawibawa Cakrawati Mbau Denda ana ing negara ing Bata Sarimbak. Kawulaku melet-melet ya mudhara. Iki termasuk nganu reng, termasuk apa pemain bal apa? Turu apa reng? Ayo mau ngelekke aku saiki gendhe kowe. Ler-lerane truk enak banget. Iya. Wah, edan-edan. Yo Semar, aku ngakoni yen to kowe iki wong kondang. Aku ngakoni yen to kowe iki wong pinter. Ora aneh mula sangganing para satriya-satriya pepethinganing para satriya mustikaning satriya padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Biya-biya. Ha nggih, sakniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Prabu sinten wau? Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ya Prabu Panggulan Jagat. Nggih Prabu Panggulan Jagat menika rawuh mriki badhe menapa? Semar. Wonten dawuh. Aku kuwi sedih.
Aku kuwi dadi nalindra ning negaraku, dina samengko negaraku kuwi lagi ke taman pagebluk. Negaraku akeh dikepan welaking Jawata. Kawulaku padha kasangsaya uripe ora kepenak. Tetanduran ora ana ingkang tukul. Lemah-lemah padha garing megingking. Mula ora aneh yen to negaraku ke taman pagebluk akeh para kawula kekurangan sandang pangan bekasan landang lara, sore lara esuk mati, esuk lara sore ketiwasan. Wis akeh sing padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Mongko aku dadi nalindraning para kawulaku. Aja nganti aku dirasani dening para kawulaku, mula aku mbudidaya ngupaya srana supaya negaraku entuk tamba bisa uncat saka pakebluk ing tumama. Nggih. Aku nglakoni tapa brata. Tapa brata nglakoni sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Aku entuk sasmitaning dewa. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa, negaraku bisa waluya nirmala temajati jati tengah mulya. Yen to ora mung telung kedheping netra ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula sowanku nang ngersaning Semar iki kowe gelem, kowe tak boyong ning negaraku ra ketang mung sedina sewengi kowe nginepa ning negaraku dadi srana waluyaning praja negaraku. Mbata Sarimbak ya prajaku. Mar yen kowe kepengin njaluk pitukan apa, kowe tak boyong ning negaraku sedina wae. Kowe njaluk dibayar apa tak bayar? Pirang miliar, pirang triliun tak bayar kenceng, ora-orane nek tak cicil. Tak bayar. Apa kowe njaluk omah? Kowe budal ning negaraku, omahmu iki tak bongkar, tak bangun. Sak kedheping netra kowe wis duwe kraton ing magrong-magrong. Apa kowe njaluk sandangan sing apik? Ya. Jarikmu wis ora wangun dienggo. Ganti jarik sing prada Mas. Aja mung suwengan lombok abang, suweng inten sak kurungan jago nek ora kewer-kewer kupingmu. Ning tak sembadani. Nggih. Apa kowe njaluk kalung kesehatan? Mesti bakal tak paringi supaya uripmu tambah dawa, watuk-watuk ilang, sesek ora bakal tumama, panu kadas kurap ilang kabeh. Ketoke iki ratu bekas bakul obat ketoke. Ning yen kowe njaluk ijol wujude lemah pirang hektar bakal tak tukokake waton kowe gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak. Nanging yen kowe ora gelem tak boyong ning negaraku Mbata Sarimbak, kowe tak ijoli dhuwit ora gelem, tak ijoli sandangan ora gelem, tak wenehi apa-apa ora gelem, tak gaweke omah ora gelem, kowe puguh ora gelem rawuh ning negara Mbata Sarimbak, tegese kowe bakal mentolo karo patine kawulaku. Yen nganti aku bali ning negaraku aku ora boyong kalawan kowe, bakal padha nyuraki karo aku disenggo aku ratu sing ora iso ngayomi marang para kawulaku. Mula tinimbang aku bali dadi sarta nglakoni sastra wirang, aku dadi wong sing dicacat dicecedha dening para kawulaku. Luwih becik aku ngluda paripeksa lawan kowe. Aku ngluda paripeksa lawan kowe. Kowe tak alus ora kena. Yen perlu tak kasar, yen kowe ora gelem tak boyong ana ing negaraku, tinimbang aku ning negaraku mung dicacat dening para kawulaku, mati ning kene tak lakoni. Negaramu utawa Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Sowoy aku ngucap bumi angus Karang Kadempel kok ana menungso matane gedene rajamak-jamak. Iki sapa iki? Rek nomripanmu gatena gobokmu. Putrane Ndara Werkudara Raden Antasena. Gondene cuweke cengele. Nilai sedela. Moh. Alah, moh. Sapa iki? Iki dudu anake Ndara Werkudara, iki teleke Ndara Werkudara. Aku anake Semar, aku Bagong aku. Wah, Bagong. Wah, iki oke kawulaku ya sing tepung karo iki. Jarene wonge lucu. Ya lucu ya iso, kejem ya iso. Lho, lucu ya iso, kejem ya iso.
kaya sagedagan iki aku aja tok anggap bergurau. Ata aja anggap sembrono. Ning kata-katamu sing kliwat saka ukuran kowe arep mboyong karo Bapak Semar. Sapa jenengmu Prabu sapa? Kenceng Gusi, Kenceng Waja. Kenceng Waja. Ora sak penakmu dhewe kowe ngrasani Karang Kajembel. Ora sak kepenakmu dhewe kowe arep meksa karo Bapak Semar. Tak omongi ya ning tanah Jawa kene iki ukurane hukume wong nyilih kuwi disilihi, nek ora disilihi ya wis nampa. Hukume wong takon diwangsuli. Ngono lho. Dadi nek kowe arep boyong karo Semar, nek Semar nek gelem ya boyongan ora masalah. Nek Semar ora gelem aja pisan-pisan meksa karo Semar. Mergo kowe arep berhadapan karo Kapolsek Karang Kajembel. Kapolsek kok wetonan Soping kok dadi Kapolsek. Ya men cerewet napa. Mbone ora iso crita iki rasah crita gong. Oh butuh sekolah barang. Kowe ngapa cerewet terus? Meneng iki lagi ya tantang-tantangan malah di sapenake dhewe. Yen ngono kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat bakal boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajembel. Karang Kajembel ki bumi kelahiran kowe, Mas. Karang Kajembel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajembel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib mbelani Karang Kajembel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kajembel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajembel, arep gawe geger Karang Kajembel, ajange ora ning dadane Semar, ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Tru. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat, dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh Nalendra. Neng kowe rasa kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para Nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagyan, kanikmatan ning kawula Karang Kajembel do mapan ning Karang Kajembel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe rasa kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki. Satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya meng aku. Waladal. Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh? Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe rasa kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajembel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono nang endi papane wong neter kanthi dayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapan ning Karang Kajembel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Ora ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nandhang karo Bagong. Lah iki Kresna guyu ngopo? Bagong niku lho. Latri nyawang nesu kok sakarepe dhewe. Omonge cepete ra jamak-jamak. Ratune kok ya betah-betahe ngono lho. Wong saka kene ambune wae abape batang tok kok. Kok ya ratune iki tanpa lunga. Warane karo bawenan. Arwani karo Panakawan Bagong. Aku wis ngentekke raja kaya kowe iki 6 akhir-akhir iki. Hah? Modar kabeh mungsuh Bagong. Dadi nek kowe arep kurang ajar karo Bagong, oh,
ketiban sikile Ndara Werkudara ora mati derajat modal. Wah. Ora ana centelane apa? Ora ana iki ora tak gawe ning tenanan lho. Sajake sing natah lali mbiyen. Kudune ana centelane kok ora ana centelane. Wah, Bagong gawe kaget. Gawe kaget pripun? Kok kowe muni tiban sikile Werkudara. Wah, jangka tendang wonge. Werkudara. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Werkudara, lah kok dadi kowe melu-melu perkara iki? Aku krungu Bagong muni ketiban sikile Werkudara, pecah sirahmu. Kaya wong kaget aku terus jangkah. Sirahe ratu mau terus tak tendang. Wah, dudu salahku, salahe Bagong. Weh, kok sik, kok salahku ngopo? Wong aku ora ngopo-ngopo kok. Aku ora akon. Kula mboten akon sampean. Kula mung muni ketiban sikile Ndara Werkudara, pecah sirahmu. Aku terus jangka. Sing muni akon sapa? Aku ora mung ngomong to. Sampean niku sing kagetan. Wah, edan. Ora edan iki tenan. Ora ana wong dawuh kejaba aku, "Ndara, niki mang tendang." Iku kalimat perintah. Berarti sampean kula kon. Nek kula muni ketiban sikile Ndara Werkudara, apa ana kalimat perintahe? Ora ana to? Wah, ampun rika ditandangi. Sing nantang ki kowe, sing nendang sapa? Sing nendang daramu Werkudara, sing nendang tanggung jawab. Aku kamen padu. Ora ngopo-ngopo. Pripun Den? Wah, celeng. Kapusan karo Bagong. Lah wong niku kudu nganggo pikiran, kudu nganggo. Niku lek medantan sing apik ora iso. Wis ben nang kene wae. Sajake lali dinggeti sithik ngono lho. Men kukune niku cemantel dadi. Niki aluse ra jamak-jamak iki dadi bablas. Iya. Pun rika ditandangi. Wah, edan. Ora edan tanggung jawab kok edan piye? Sing nendang sampean kok. Masa sing nendang sampean sing temandang kula ya geseh. Wong kula niku mung nantangke kok. Kula mung mangsuli omongane ratu. Kowe mau nganggo tembung kaya ngono mau tumrap aku kuwi didhawuhi. Anak kula niku ratu napa-napa. Wong kula niku Panakawan kok dawuh bendara ya ora mungkin. Wah, ning yo tak kira-kira bener Bagong. Bagong ki ora ana tembung akon karo Werkudara. Mesine Werkudara kudune tanggap karo ukarane Bagong, aja kok sakepenake dhewe. Gandeng sing nendang Werkudara sing tanggung jawab Werkudara. Oh, dan ora balaku keh. Ayo, pripun? Werkudara? Iya. Bagong bener kok. Lah wong nyatane Bagong mau muni piye Bagong? Ketiban sikile Werkudara. Lho, kuwi ora ana ukara dawuh to. Ora ana ukara nyuwun tulung, ora ana ukara sing Bagong kuwi akon karo Werkudara. Ya mung kowe iki sing lagi kaget. Wah, leran. Bocah nular kok, Reng. Mau aku kowe terus saiki Ndara Werkudara. Nggih terus Duryudana kok. Oh, apa Bagong Petruk edan ora. Ampun sare. Ora Petruk. Ha kok gagap-gagap. Mak teratap aku. Werkudara nek ora iso ngrampungi tegese siadi. Iso miwiti ning ora iso ngrampungi, iso nggelar ora iso nggulung. Aku moh yen to duwe kadang iso miwiti ning ora iso ngrampungi tegese ora tanggung jawab. Wah, edan.
Nek krungu lho. Kurang ajar ora. Penyakit ora tututane to. Aja rasa. Aku padake cah jireye. Dianggep aku wong lho wedi karo Ndara Werkudara. Tua-tua Bagong. Ame mlayu kok ngantel sirah. Iki perkarane ratu ora karo Werkudara. Ning saiki diganti Werkudara karo Bagong. Gong, rasa edan kok. Ora tututi. Gong rasa edan ora rasa. Gong ora rasa. Rasa di ngono ora rasa to. Sabar. Karo Bendoro kok semen ana. Semen to, Tru. Mangkel aku. Gugu karepe dhewe. Aja tak pisah. Lara dikeplan Ndara Werkudara. Ha kowe ya gawe masalah. Oh, gawe masalah apa? Aku yae, Tru. Ben ora. Kok ora tok penging. Mbok doyak kono rawani. Ora wani kok dadak. Mau tak tutupi iki ya ming kanggo akting kaya mudhara kono ora. Bagong mesti ora pisan ora pindho mesti gawe rame. Ora ana aku takoke. Aku ki gawe rame ki gawe seneng kok, Pak. Mong gawe seneng atine wong ki ngibadah. Lah iya. Bener. Sinuwun kula wis matur to. Gegayuane wis arep lakon, pacobane ya cemepak. Iya, Kyai Semar, sak banjure kula nyuwun Ndara Baladewa, sinuwun Ndarawati, kula aturi ngawat-awati tindahipun Ndara Werkudara. Mergi saking paningal kula niki godha niku mboten baen-baen. Iya, Kyai Semar, yen to ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Iya, Semar aku njaluk pamit metu njaba. Aku ya tak metu njaba wae, Pak. Iya. Kancane sae do metu njaba. Iya. Ndara Janaka nyuwun tulung nggih dipun tentremaken nggih, Ndara. Iya, Panakawan Bagong. Reng ayo reng manunggal sayuk rukun gotong royong jaga perdamaian Karang Kadempel. Aja nganti klebon menungsa kaya Prabu Kenceng Waja karo ya Prabu Panggulan Jagat mau. Iya karo calo karo Petruk barang ya, Tru. Ayo. Lah engko dukani bapak. Ndara Puntadewa monggo kula dherekaken manjing sak lebeting Bali Wisma. Dipun icipi napa sing pun dimasake kalih kanastren. Iya Kyai Semar ngestoke dawuh sawontenipun lho Ndara. Daharanipun boten kados teng kraton. Iya Kyai Semar ora dadi ngopo. Bagong tilik ana mbokmu wis rampung urung tak kembul dahar karo ndaraku. Siap. Wis Pak. Syukur. Jangan lombok. Tempe. Ora ana iwak-iwak apa to apa. Ana siji pupu tak icipi entek, Pak. Akeh iki nggo aku. Lentuk gendurenan wingi sore. Tak nget. Wis ana-anane karo krupuke mlempem dicokot wani. Iya. Wis ora apa-apa. Monggo Den. Sami mlempak wonten ing sudung kula sarya sesanti kamulyanipun mugi tansah manggya yuwana. Wonten dawuh sinuwun. Ngawi sangganing para wadyabala. Kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh. Nggih, nadyan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh Dewaji. Saperangan wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondhok kendhani kono dantanang Malkepara Kencana. Merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi. Lho, sinten ingkang patuna palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana le kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap boten sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jombok wonten ing dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para wadyabala. Gawenan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh.
babu. Tunututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelari rawang sapa ana satra kanthet ngeyayet bringo sing ular geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggolan Jagat dasar kepara nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndrawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babu Rawa wani arau sing tawedeni apamu lena pangewa tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis menggung Prawara Kendra. cocok tumbak jebol dadang
mati. Out. Hai. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Hai. Wah. Ya. Oh. Maning jajalan sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mboko siji maju bareng ngono leganing atiku. Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning Projeng Mbata Sarembag. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinjo kayiwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsu Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Ora usah kuken pepanggal. Kene pangkani pati walat. Ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu kok arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den, Ndara Setyaki. Wungu Ndara. Sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak. Oh, ngisen-isenke. Ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Pradasira niku nek cara kula isin. Wungu, Den. Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku karwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndara Werku Dara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Werku Dara mlayu mriko nututi. Ora pati ndonga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula nderek terus. Yo, terus.
Raden Werkudara. Sing mau tak takokke karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggulan Jagat. Piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira. Piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone Sambaya karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Wah, wah. Gong tamut ndase ratu kok gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh to ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah kok emoh iki nek dilingke ora eling terus nothok mbok wis rasah ngelingke eling ya karepmu ora ya wis emut den Gus Ndara Werkudara emut sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin eling Ndara kok kowe bener Bagong bagaimana? Ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nothok ndasku nang Padukan Karakadepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku? Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Ha? Iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka Bungaswa tak rampungane dhewe. Wah, Panakawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula.
Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan lek anu kono kok makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkeping bojo antahan bau. Ora tatanan kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek sumrepet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikile leboke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan Nadyan aku durung tau tepung nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus. Gaya Teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Walang.
pusakaku. Ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadhah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika mboten kawaluyakaken tuwin mboten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakuron Werkudara Putrine Janaka ingkang wis tak rangket. Ingkang padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo leboke pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wes yo. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangaksami nggih. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karangka Dempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng.
Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis lanat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ming mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku. Lamit. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ra bener. Tak paske mata entuk pipi. Oh ketegelun kowe nek ngepaske mata ki. Men sakan kowe. Hati-hati ya Gong, iki muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos Ndara. Indra Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora mbutuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara, Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jemaring Kyai Candrawirayang nalika semanten nata Mandura datan graita kenging dadane parandening mangke boten sirna margalayu nang keparing Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kaget kandra kasasangya para punakawan wau. Maning jajalanan sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya yen ora jueng-jueng kuandamu Den Ndara keneriyen Den Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampean kok mboten krasa. Sampean le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko nek sampean ngerti niku mesti sok.
Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora. Apa iki? Anggodo, anggora. Ngarani anggora kok anggodo iki munyuk kok. Sing riwu-riwu lho. Ha iya kae anggora. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggulan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilon ora le? Nggawa. Pengilon ngotan bunder lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangeni ning sandal e. Oh. Ning ana wong wedok tak ngeki sore nang. Nggo nginjen ya. Aku mbiyen senengane ngono kuwi to. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Ayo Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan to lho. Macan bisa bicara. Bagong tak kletak ndasmu, mudhar ora kowe. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Lah sak dijelaske nek malah butuh wektu. Ngeten mawon. Piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wuran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kahanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggulan Jagat. Pusakane Panggulan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggulan Jagat iso kaleksanan iso kasembadan ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan
kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke, iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka? Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki mengetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temen entruk. Ayo. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petruk aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Penggaring Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala. Ical wujuding sumping Lombok Abang wentek ana wujud Kyai Semar. Jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar mung kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau.
Nadyan kowe dipageri karo menungso sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pulya mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkang ngono bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal serak. Ayo tak boyong dina iki regane aku. Garing dalem den Petro wonten dawuh Ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan. Wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepingkut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang dak upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura mboten sang golek Indra Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Matlangening kalangwan aklar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nala Garing Petruk Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebu teng pakunjaran. Monggo Gus kula derekaken monggo Den. Pandhawa tata Gatisraya
Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik Bukulun kula ingkang sowan iya Ismaya ulun mus mangerteni kita ingkang abiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar, Pandhawa kudu wal saka bebaya, ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri-godha kelawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirgin canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungso ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit Bukulun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati, ya Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok.
Mergo aku wis ngerti ora ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangasih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadang tumandu dhateng Karangkadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara. Bang Wangaruna katinetraning nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasak mripat datan wonten ing nganak wonten mburi papan dringing para Pandhawa praptaning Sardula. Petro wonten dawuh Den. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dolonge para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Yen ditonton nganggo netra Waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok njajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe sing ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni. Waduh Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggembudidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa, Yai. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Lho, iki Yai Kresna, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Wah, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karangkadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun
Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa Dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya nalendra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelakon penjaga ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Wah, edan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gawean. Amuk legane atiku. Ya. Wong ireng takon karo aku Nalendring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggolan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati Karang Kadempel. Sing isih ming nata Ndrawati jajadamu barang kowe. Manungsa ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggolan Jagat Clorong Candra Wirayang. Wah, mbuh sakenane sapa iki? Wah! Aku wis bedhek. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok tadi marangku dijane. Waduh. Wah, edan. Pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to? Yo. Candra Wirayang, nyo tak balekke. Ayo.
dijahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Uyana Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Atobat. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat. Kakang Semar, Biyung piye iki langkung dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak tembung karo sing kawogan, kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala sepatus kula pados tedha. Monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah terus aku arep tok pateni. Sir kula kados mekaten sepatus kula gamelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. Apa Semar wae lak pangane kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. Lagu terus piye? Betahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat. Digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Satriya gagah Barakudara. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku. Madangi jagato mungo-mungo sak pucak ing ukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
sedaya pun ketingal padhang. Kutha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir. Awi tetunggalan manunggal Naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar purnaning gati Sura Sudra janing kang retsa brasta tekamping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.